rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man ahabbahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila akhiril ayyam. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman nafi'a waj'alna minas sholihin. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para jamaah sedaya ingkang kawula mulyakaken, moga sesarengan kita tansah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas sedaya nikmatipun. Kita tasih pinaringan kesehatan, kesempatan, pinaringan panjang umur saged hadir kados biasanipun wonten ing menika majelis kanthi boten manggihi alangan saha kekirangan setunggal menapa. Mugi-mugi hadir kita wonten ing menika saah dipun iringi turunipun hidayah, turunipun rahmat saking Allah Subhanahu wa taala lan pinjang kita sedaya mugi-mugi tansah pinaringan husnul khotimah. Amin Allahumma. Sholawat wa salamipun mugi katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat, para keluarga lan sedaya pendherekipun ingkang sami taat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir kagolong dados umatipun ingkang badhe pinaringan syafaat min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu jamiah thariqah sedaya ingkang kita mulyakaken, kados biasa monggo kita sareng-sareng ngaos kitab Nasaihul Ibad ingkang wonten pertemuan ingkang kemarin kita sudah membahas makalah yang ke berapa? 40 nggih. Kalau wingi kita sampun sareng-sareng bahas bilih menawi Gusti Allah ngersake kawula niku dados kawula tiyang sing sae, ciri-cirine telu. Setunggal diparingi paham ilmu agama, kaping kalih dipun paringi zuhud ing dalem urusan donya, sing kaping telu dipun paringi weruh keelekan utawa cacat-cacate awake piyambak. Niki telung perkara niku sing dados ciri-cirine badhe dados tiyang sae. Lan monggo kita lajengaken wonten ing sak candhaipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi pangendikan asaniyatu kang kaping pindho wal arbauna lan 40. Pengendikan kang kaping 2 lan 40, berarti ini awak dhewe dibalik 40 loro. Iku an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Rasulullah wassalama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Annahu satemene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubbiba den demenaken ilaya maring ingsun min dunyakum saking dunya ira kabeh. Ai mahbubatikum tegese perkara-perkara kang disenengi sira kabeh. Mimma saking barang baina samawati antarane pira-pira langit wal ardi lan bumi apa salasun telu. Atibu bayane siji wangen-wangen. Wan nisa ulan pira-pira wadon wajuilat lan den dadekake apa qurratu aini nggih menika pengademe ati ingsun utawa penyejuk hati ingsun
bisolati kelawan sholat. Dumateng para bapak, para ibu sedaya ingkang kita mulyakaken, wonten ing makalah kaping pinten iki 41 niku arupi hadis pengendikanipun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang disampaikan oleh Rasulullah kita harus meyakini kebenarannya, sebab ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi menika boten krana nafsu tapi krana wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Temriki Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, hubbiba ilayya min dunyakum salasun atibu wan nisa'u wa ju'ilat qurratu aini fi shalah. Ngendikane Kanjeng Nabi hubbiba ilayya, nek cara bahasa Indonesia ini dijadikan kecintaan, dijadikan kecintaan olehku, utawa aku, kata Kanjeng Nabi Muhammad, iku dipun paringi jenengane kecintaan kalih Gusti Allah saking donya-donya sira kabeh para sahabat iku 3 perkara. Jadi mriki sing dipun maksud niku Kanjeng Nabi sangat remen kalih 3 perkawis. Mriki sing dipun sebut min dunyakum saking donya-donya kalian. Tapi sing disebut mriki ternyata tidak semata-mata urusan dunia, tapi hal-hal yang berbau dengan syariat, gitu, berbau agama. Nah, mula mriki istilahipun perkara sing sanget dipun remeni Kanjeng Nabi Muhammad niku enten 3 perkawis sing dipun sampaikan kalih para sahabat niki. Nah, napa 3 perkawis niki ingkang kita badhe bahas? Atibu siji nggih menika wangi-wangi. Jadi perkara sing paling disenengi Kanjeng Nabi niku pertama adalah memakai parfum utawa minyak wangi. Mula termasuk hal-hal dunia tapi yang berkenaan dengan syariat itu adalah memakai parfum. Nggih, mila kangge kula jenengan sedaya enten hukum sunnah ngagem wangen-wangen. Nggih, ngangge parfum-parfum kanggo nambahi sedepe kula jenengan sedaya. Nah, sunahipun nek kangge tiyang jaler niku parfume sing ambune anduk, sing ambune niku ketok, sing semebret, ngene sing semerbak mewangi. Tapi nek tiyang setri parfume sing ora mambu lho, Bu. Apa gunane tuku parfum? Nek sing wong lanang niku sing ana ambune, nek tiyang setri nggih sing penting sedep ngeten mawon nggih mboten mencolok soal baunya. Tapi biasanya kualek nih nek zaman-zaman sakniki nek tiyang jaler rapate seneng minyakan wangi bareng wong wedok apa menajeng lunga numpak motor wonge wis pirang-pirang atus meter wangine sing mambu. Nah, mungkin sak botol disuntek kabeh ibu nggih. Iki bareng jejer bojone ra minyakan wangi, mambu Remason, mambu apa jenengane Geliga. Biasane ning ora wong kene, wong kono. Napa wong kene? Mboten nggih. Nggih, sebabe pun sepuh-sepuh nggih nek ngaos ngeten iki pun mboten sangu parfum, sangu nggih. Niku wau fresh air, napa niku flosa. Niku lak nggih wangi nggih. Wangi alhamdulillah nggih. Diniati parfum mau kangge kesehatan. Dadi hukumipun ngangge wangi-wangi niku sunah. Innallaha thayyibun la yuhibbu illa thayyiban. Allah itu indah, tidak mencintai kecuali yang indah. Dan ternyata parfum niki dipun demeni kali Kanjeng Nabi Muhammad termasuk sunnah. Sampai kula jenengan salat sing ngangge minyak wangi kali mboten niku ganjarane beda. Ngaji sing parfuman karo ora niku nggih fadilahe beda. Nah, jenengan kok mboten sempat parfuman to. Mula ganjarane beda karo Pak sing parfuman. Niki lho nambahi napa nilai plus dalam ibadah. Maka sholat diperintah parfuman, maca Quran ken parfuman, mangkat ngaji parfuman. Pokoknya ngamal-ngamal sing sae niku dianjurke jeneng ken parfuman. Mboten sekedar kanggo wangi-wangi tok ning nambah ganjaran.
Kaya siwak niku siwak niku wong sing salat siwakan kalian mboten mawon ganjarane beda. Wong sing siwakan karo ora salat nggih wong salat siwakan kalian mboten niku ganjarane kancek 70. Wah, bayangkan ganjarane kancek. Nah, tapi dalam masalah minyak wangi ini nggih hati-hati juga sebab yang namanya hidung manusia niku beda-beda seliranipun. Mila sing sae niku ambu minyak parfum sing seger, sing kepenak teng irung. Kaya minyak cendana, minyak apa melati gitu, minyak gaharu niku larang-larang minyak mawar itu kan mahal-mahal, tapi baunya itu enak. Dihirup itu enak. Mboten asal minyak wangi terus digosok-gosokno tumbas nang pasar 10.000 sak botol, jarine minyak misik kok 10.000 sak botol itu lho. Apa ya asli iki kayak ambune wanduke ra karuan, sing warnane rada ireng niku ta. Wah, Jumatan botol-botol niku gosok-gosokne ning serbane jubah sak Jumatan do blenger kabeh. Mergo ambune niku mboten seger ngeten. Terus pilih napa sing mau sing warnane niku napa sing ambune niku seger dadi rega larang nggih mboten masalah sebab untuk bisa menghasilkan bau atau aroma yang wangi itu memang harganya tidak murah, tapi derek sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo niku wau kanggo nambahi semangatipun ibadah lan nambah ganjaran. Nggih sithik-sithik sing penting enten wangi mboten kudu sak botol seminggu mboten nggih. Nah kemudian niki wau anjuran apa sing dipun dumeni Kanjeng Nabi adalah urusan parfum. Mila dipun biasaken ketika kita sholat, ketika kita ngaji, ketika kita ibadah kados maca Quran sanes-sanesipun nggih menika dileletilah minyak wangi. Mergo enten setunggal pengendikan minyak wangi niku termasuk napa ghidha ruh, pakanane roh. Nah niku nggih makanannya roh, santapannya roh itu adalah minyak wangi, bau yang sedap. Mula secara teori nggih nek dipun teliti minyak wangi itu kan sejenis zat padat cair, zat padat tapi bentuknya cair. Itu bila dihirup memang bisa punya apa namanya reaksi-reaksi yang bermanfaat, saged nyegerke pikiran, nambah konsentrasi, ngeten kan? Niku napa nggih lantaran nggih minyak wangi. Niku memang napa sing disunahkan Nabi niku manfaat. Nah, mula pil jaman riyen Kanjeng Nabi sampun nganjuraken dhateng para sahabat supaya ngagem minyak wangi. Malah teng Arab riyen enten sing jenenge kemenyan Arab. Kemenyan Arab niki memang wangi. Nggih, akhirnya dipun bentuk-bentuk kados dupa napa niku? Dupa wangi niku lak saking apa kulit-kulit gaharu kan. Dadi anggure niku wangi. Sing kados napa sing disunduk-sunduk. Tapi itu kan hanya sifatnya untuk pengharum ruangan saja. Menyan sing wangi mboten kaya menyan sing didol teng warung damel udud nika menyane blengeri. Niku jare menyan dukun nggih. Niku mboten enak anggone nggih. Enten menyan sing wangi niku nggih damel parfum. Nah, sakniki sing kadang-kadang timbul masalah di antara masyarakat terus enten pro kontra. Enten sing ngendika jarine parfum itu harus yang tidak mengandung alkohol. Nek sing ono alkohole berarti nek kanggo salat mboten sah. Sering nggih ngeten iki kadang-kadang kula jenengan terus bingung. Lah terus pripun ngeten nggih? Terus pripun ngeten nggih? Nah, mila ngadepi ngeten iki para bapak, para ibu, masalah alkohol itu kan memang sudah mufakati ulama 4 mazhab itu tidak berbeda pendapat, hukumnya kan haram. Termasuk salah satu benda yang najis adalah barang atau cairan yang memabukkan yang disebut dengan fikih niku khamr nggih niku alkohol. Alkohol itu adalah inti sarinya dari khamr tadi. Maka hukumnya adalah najis, diminum ya hukumnya haram, terkena badan juga hukumnya adalah najis. Maka ketika sholat ada itu hukumnya tidak sah sholatnya. Nah saat ini terus pripun menghadapi minyak wangi kita itu yang tidak bisa lepas dari yang namanya parfum. Nah akhirnya kan enten
setunggalipun pembahasan ngeten niku pendapat yang pertama. Dari pendapat pertama sing diarani khamr ya, sing diarani khamr apabila itu termasuk yang minuman-minuman yang memabukkan tadi. Kalau alkoholnya itu adalah minuman yang memabukkan seperti yang tersebut dalam kitab-kitab fikih, itu memang diminum hukumnya haram, kemudian terkena badan juga najis. Misalnya kados tua koyo nopo dari nopo jenipun bahan-bahan yang bisa merusak akal kula jenengan sedaya, itu namanya kan khamr. Nah, kalau dikonsumsi itu haram, maka ketika untuk dileletkan ke tubuh juga menjadi najis dan tidak sah untuk sholat. Tapi juga ada pendapat kedua bahwa khamr yang diminum dengan alkohol yang digunakan untuk campuran obat, salep, minyak wangi dan sebagainya itu tidak sama jenisnya. Jadi alkohol ada beberapa jenis. Nah, kalau jenis yang dikonsumsi itu yang bisa mendemi itu ya haram diminum, haram najis ketika di pakaian tubuh atau badan kita. Tapi yang kedua ini ada jenis yang termasuk alkohol tapi ini ketika digunakan campuran untuk bahan-bahan obat, untuk pengikat parfum, minyak wangi itu tidak jadi masalah. Ini yang sering dipakai. Kenapa? Karena alkohol jenis ini tidak layak untuk dikonsumsi, tidak bisa dikonsumsi. Ya, hukumnya bisa berbahaya sekali. Misalnya koyok Pirtus kan alkohol kan itu. Nah, itu kalau diminum kan bahaya, bukan cuma mendemi saja, tapi bisa mati. Dan bahkan dikatakan alkohol yang dijadikan campuran-campuran obat, campuran-campuran parfum itu kalau diminum bisa menjadi bahaya kebutaan, saged buta. Nah, niku maka kalau diminum sangat bahaya. Koyok Pirtus, terus bensin niku lah ya enten mengandung alkohol. Nek diserotkan kalau segera gitu kan. Maka itu kalau diminum ya haram total. Tapi kalau kena kain, kena baju kan tidak jadi masalah. Nah itu akhirnya para ulama ada yang seperti itu. Kalau alkohol yang sering dikonsumsi untuk minuman keras yang memabukkan itu tetap haram untuk diminum ataupun di pakaian kita. Tapi kalau yang hanya sekedar untuk campuran obat untuk menahan kekuatan parfum, itu kebanyakan ulama seperti ulama Imam Al-Muzani yang bermadzhab Syafi'i dan juga Imam Syauqi itu membolehkan untuk mengikat minyak wangi. Tapi kalau yang dikonsumsi itu Pak, itu tetap haram. Kalau dikonsumsi tetap haram ya. Misalnya walaupun itu obat batuk ada kandungan 0,5%-nya tetap haram walaupun itu dikonsumsi. Tapi kalau untuk campuran dicampur pakai parfum itu boten dados masalah. Maka dari beberapa bahsul masail kan membolehkan pakai minyak parfum yang mengandung alkohol, yang alkoholnya itu bukan untuk biasa orang dikonsumsi bagi para pemabuk hanya untuk obat-obatan seperti salep dan minyak wangi. Nah jadi napa nggih masalah parfum niki nggih sing penting niku kula jenengan ngeten mawon, parfum sing didamel niku mboten saking alkohol sing sok dikonsumsi. Ngeten nggih. Ampun ngantos kula jenengan terus terlalu keras terus akhirnya mangke dados napa nggih timbul masalah baru disemprot karo pansane terus astagfirullah. Nah niku mangke malah dados mboten sekeca. Tapi nek saged nggih usaha membeli napa minyak parfum yang non alkohol kersane kepenak ngeten nggih. Tapi sekarang sulit untuk bebas itu karena salep ada alkoholnya. Ultrasilin, salep pagoda gitu, minyak napa Fambu, minyak napa jenengane Gatsby, minyak Spalding niku sedaya wonten alkoholnya. Tapi itu alkohol yang tidak biasa diminum orang pemabuk, itu hanya campuran penguat ketahanan salep ataupun minyak wangi. Jadi sebagian ulama ada yang
membolehkan. Artinya nggak masalah dipakai sholatnya tetap sah. Ini ku masalah parfum. Tapi di sini wonten ing pembahasan iki parfum hukumipun sunah. Monggo kados parfum sing wangi saged nambahi ibadah, nambahi ganjaranipun ibadah. Kita lanjutaken. Lajeng nomor kalih sing disenengi kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang kedua adalah an-nisa, perempuan, wanita itu dipun senengi Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi Muhammad niku nikah tidak cuma sekali. Ketika sama Siti Khadijah selama hidup hanya sekali sama Siti Khadijah, ya. Kemudian setelah Siti Khadijah itu wafat, baru Kanjeng Nabi Muhammad beristri yang lain. Tapi selama dengan Siti Khadijah, Nabi Muhammad tidak pernah poligami. Sampai Siti Khadijah itu belum pernah Kanjeng Nabi gadah istri kedua, ketiga dan seterusnya. Nah, kenapa Rasulullah itu nikah? Karena nikah itu saged nyempurnaaken napa jenipun nyempurnaaken ibadah, saged menyempurnakan agama kula jenengan sedaya. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad niku ngendika, "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisbatinihi falyattaqillaha fin nisbil baqi." Ketika seorang hamba itu nikah, maka ia telah menyempurnakan 50% agamanya. Maka sempurnakanlah yang separuhnya dengan bertakwa kepada Allah. Mula nikah niku saged nambahi pahala, nambahi ganjaran, saged nyempurnaaken agama. Mula teng Islam masalah wanita niki yang dikatakan adalah kan menikah, nggih, masalah menikah. Maka Rasulullah itu melarang kalau kita itu jadi umat Islam laki-laki sudah mampu, sudah punya biaya, umur sudah cukup kok boten nikah, niki sing dikhawatirno boten diakoni umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada satu istilah la ruhbaniyata fil Islam, tidak ada kepasturan di dalam Islam. Islam itu boten nganjuraken jomblo, boten nganjuraken kaya agama lain. Kan ada istilah kepasturan, ya. Kalau sudah memahami agama betul, biar jadi orang yang suci, nggak boleh nikah, gitu ya. Nah, akhirnya kan yang namanya nafsu kalau nggak disalurkan kan bisa berbahaya. Bener nggak nikah, tapi sumbernya pirang-pirang, nah malah dosa. Nah, maka supaya selamat dari perbuatan zina, maka Islam membuat syariat, ini itu syariat nggih menika sing jane nikah sing saged dados halale hubungan suami istri. Lan nikah saged setunggal, kalih, tiga, paling kathah sekawan. Nek saged adil, gitu lho. Jadi misalnya jenengan kok nembe gadah setunggal Pak, tasih dan kesempatan nambah tiga Pak Satyo. Ning kira-kira garwane entuk napa mboten? Mayoritas mboten purun. Nah, mangke dadose nimbang dadoske timbuli masalah, timbuli ribut, wanita merasa tersakiti, nggih setunggal mawon. Kersane napa? Nek setunggal niku saged adil. Nek ajeng kalih tiga sekawan biasanya adil susah nggih. Sing wae tukak-tukakno, nika kayak duit pirang-pirang mergo bojo anyar, bojo tua kok nyambut damel terus. Niku kira-kira sing bojo tua niku lila napa mboten Bu jenengan? Mboten. Kan merito nek karo sing garwane terus gandengan karo sing anyar, jenengan teng karetan rasane kan terus sakit. Nah, mula Bu nek pengen garwane nikah tak warai. Pokoke sampeyan entuk nikah Mas, syarate siji kudu aku sing golekno. Nomor loro tak golekno sing luwih tuwa timbang aku. Nomor telu syaratnya kudu nyambut gawe, hasilnya setorno aku. Syarat terakhir langkai dulu mayatku. Akhirnya kan rawani. Tapi menawi saged adil, nggih monggo tur istri pertama niku ridho kados garwa-garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sedaya ridho mergo sing dikepinginaken garwa-garwa Kanjeng Nabi Muhammad yang disebut ummahatul mukminin niki mboten krana nafsu ning krana kepingin entuk ridhane Gusti Allah. Maka setelah Rasulullah wafat tidak ada istri-istri Rasul yang nikah lagi karena yang diinginkan adalah bersama Kanjeng Nabi di surga. Nggih,
beliau ini nggak nikah lagi, menjanda selama-lamanya setelah Rasulullah wafat, karena yang diharapkan adalah suwarganipun Gusti Allah saged kepanggih malih kanjeng Nabi, mula disebut ummahatul mukminin. Nah niku umpama mboten adil nggih, ampun nggih panggih dados timbulipun masalah. Kenapa? Wanita itu kan perasaannya halus, perasaannya sangat mudah tersentuh. Nah, kasihanlah walaupun lisane rapopo ning atine nangis kan misano. Mangke nimbulke masalah sing murni-murni. Nah niku nggih. Dan kenapa Nabi itu istilahnya kok sering dikaitkan dengan wanita? Sebab ya seseorang itu melaksanakan pernikahan dengan seorang perempuan itu menandakan dia diberi anugerah oleh Allah, terutama dalam masalah yang berkaitan dengan sifat laki-laki. Tiang jaler niku nek saged bertugas sebagai laki-laki itu kan dados tiang sing aji. Nggih para nabi niku sedaya tiang-tiang ingkang istimewa, tiang-tiang ingkang dipun pilih Gusti Allah, dipun paring anugerah kekuatan, keperkasaan, ilmu dan sebagainya. Maka bisa mempunyai istri ya, bisa membahagiakan istri-istri mereka itu sesuatu yang bisa menaikkan derajat mereka. Nah, kenapa? Karena bisa menjalankan sebagai laki-lakinya. Maka nggak ada cerita kok Nabi gadah penyakit hipotensi, makanya mengurangi derajatnya kenabian. Nah, makanya itu satu kebahagiaan para nabi itu bisa menjalankan aktivitas sebagai seorang suami. Bahkan Nabi Sulaiman mawon garwane pinten? Nabi Daud Sulaiman ora kathah enten sing ngendikane Nabi Sulaiman garwane 1000, bayangan 1000. Nah, kira-kira 1000 niku kuat mboten? Jenengan Mbak Haji ke garwane 1000 insyaallah merotoli saka siji. Kadang-kadang napa ya kita niki bojone siji mawon anggere pun tuwa mlaku rapati jejeg nggih mboten. Nembe setunggal apa meneh kok 15 20 lah. Meremang nggih mboten. Nah, muga-muga setunggal dipun lateni sabar, tetep sareng-sareng beribadah atas ridane Allah dadi lantaran mlebu swarga sok iso kumpul bareng-bareng nikmati Gusti Allah pinaringan rahmat wonten ing swarga. Amin Allahumma amin. Tapi ibu-ibu jangan sampai mengatakan poligami itu haram. Ngoten lho. Aja nganti duweni keyakinan nek poligami niku dosa. Sebab niku sunah. Nek saged sunah. Jangan sampai mengatakan itu haram. Kalau haram berarti sudah mengharamkan yang halal, niku malah hukumnya bahaya. Tetap hukumnya sunnah kalau memang bisa adil. Mboten kenging ngarane itu haram karena itu halal dihalalkan oleh Allah. Kenapa kita mengharamkan? Kan bisa jadi murtad kita malah secara ucapan. Nek ra setuju nggih aja ngarani haram, sing penting ora itu rabi ngeten mawon nggih. Niku ampun ngarum-ngarum mboten pareng. Karena itu seperti itu. Tapi kalau di Arab Saudi, di daerah Mekah, kenapa banyak wanita itu rela dipoligami? Karena kebanggaan wanita-wanita Arab itu senang kalau suaminya istrinya lebih satu. Tiang-tiang niku Bu, niku seneng nek bojone niku garwane mboten siji tok. Nek enten bojone kok kalih 3 niku malah bangga. Tiang setri mriku. Berbeda dengan wanita Indonesia, bojone loro dadi masalah. Nek mriku malah bangga. Maka adat itu sering berbeda, nggih, lain ladang, lain belalang, lain daerah, lain budaya. Nah, wong Arab ora padha karo wong kene. Ning aja ngarani nek poligami itu hukumnya adalah haram. Itu tetap sunah kalau bisa adil. Nah, Rasulullah sangat adil ya, walaupun istrinya banyak, Rasulullah itu adil. Karena yang di antara Rasulullah itu istri-istrinya adalah kebanyakan adalah janda-janda yang usianya sudah tua, misalnya tahun, 9 tahun nih lah. Coba nopo niku nuruti namung langsung mboten sing perawan namung Siti Aisyah radhiyallahu anha. Maka Siti Saudah garwane Kanjeng Nabi sing sampun sepah niku malah pasrah kali Siti Aisyah, monggo lah pokoke jatahe aku dienggo sampean kabeh. Lah niku sing apik. Dadi kan gak ono
meri-merian. Sebab sing diharapkan dari istri-istri Rasulullah itu yang kebanyakan janda yang sudah tua itu hanya ingin bersama Rasul ketika di surga nanti itu. Maka betul-betul ummahatul mukminin, ibunya orang-orang beriman. Nah, nomor 3 sing dipun demeni Kanjeng Nabi Muhammad adalah wajuilat qurratu aini fi shalah. Yaitu Rasulullah SAW itu apa ya? Menjadikan sholat sebagai penyejuk hatiku. Kanjeng Nabi Muhammad niku sing napa nggih saged ngremenake penggali Kanjeng Nabi niku ketika sholat. Jadi sholat itu menjadi penyejuk hati. Ketika sholat rasanya tentrem, rasanya ayem, rasanya sangat dekat dengan Allah itu melalui sholat. Nah, Rasul menjadikan sholat sebagai qurratu ain, sebagai penyejuk hati. Nah, nek saged kula jenengan nggih niku ketika sholat niku rasanya adem, ayem, jadi sebagai penyejuk hati. Niki lho Kanjeng Nabi luar biasa, sholatnya jadi qurratu aini, penyejuk hati. Beda nek kali kula jenengan nggih, saestu beda banget. Kula jenengan kadang-kadang angger sholat malah ora tenang. Nggih mboten? Lah sholat kelingan, mendung gurung nyuka, nggih mboten? Sholat keringan, Yanti wis telung ping telu ra aso arisan aku kon tombok terus. Sholat karo mikir arisan. Kadang-kadang mikir dunia ngene iki terus rekaate lali. Mboten dados penyejuk hati nggih. Mula kula jenengan niku nggih derajate niku ya Allah saking rendahe ngeten kan. Sing penting syarat rukunnya dipun lampahi, usaha khusuk semaksimal mungkin nggih. Kalih husnudon datang Gusti Allah, muga-muga senajan salate ora iso kusuk kaya para sahabat, kaya para ulama, kaya para wali, ning muga-muga diridani dening Gusti Allah nggih. Nah, nggih boten usah putus asa, wah aku nek salat kok ora iso kusuk, tak liren dhisik lah, tak latihan kusuk, sok nek iso kusuk aku tak salat. Mboten saged. Salat itu kudu latihan terus, kok kusuk itu kudu latihan terus. Nunggu kusuk kapan? Salate. Nah, sebab mboten nate saged khusuk ngeten nggih. Nah, mula kula jenengan sing penting anggota badane anteng, bacaane napa dipun gatosaken, sing batalake dipun tebihi, sunah-sunahe berdune dilakoni insyaallah nggih derajate kita pun dipun arani khusuk. Kados teng hikam niku idza khasha'atil jawarih khasha'atil kulub itu kan, ketika anggota badan kita sudah tenang, insya Allah hati akan ikut menjadi khusyuk. Nah, nikulah. Mula senajan kadang pikirannya teng pundi-pundi, nggih tetep sholat. Nggih, tinimbang teng pundi-pundi nanti mboten nate sholat. Nah, kan mboten gampangane lah ngeten. Lah niku riyen tasih kathah niki panjang sanget. Dados mriki ringkesanipun ingkang pertama Kanjeng Nabi Muhammad dijadikan kecintaan oleh Nabi Muhammad SAW itu 3 perkara. Pertama adalah menggunakan minyak wangi, yang kedua adalah wanita atau istri, yang ketiga adalah menjadikan sholat sebagai penyejuk hati. Nah, mangke enten tambahan kathah niki dari sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi termasuk Khulafaur Rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali juga punya pendapat tentang 3 perkara yang dicintai oleh mereka. Niki ingkang kita aturaken karena lepatipun nyuwun kita lajengan wonten ing pertemuan ingkang badhe dumugi insyaallah paring sehat panjang umur. Wallahu a'lamu bishawab, wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.